Bakul. Di bakule. Mas. Mas. Oi. Bakul turu wae. Pak, waya turu lagi mas. Jam piro lagi? Setengah papat. Tuh apa sampean? Aku golek ban. Plastik kok karet. Ban ki yo karet, ban plastik lho. Karet matang. Iki. Bakul susah iki. Karet sing setengah mateng ya, Mas. Sing luar negeri apa dalam negeri? Bah, lagi. Ya aku lihat kaya ngene, bro ya. Mlaku wis kok talun. Tasuk. Suwi. Olahan, Mas. Piye? Indonesia luar. Sing keren angkel ae. Angkel. Iki biru. Putih. Ijo. Kuning, Mas. Tapi tak duduk api, Mas. Yo, melo. Endi? Iki enek. Iki enek. Dur api cuaca segi. Ban apa dol lho. Lo enek ku iki. Anyar. Oh, eman-eman kae. Anyar eman-eman. Dodolan cap opo to iki? Iki 75. Bekas itu 75. Oh, lo. Ya tokane lho. Iki Mas. Opo Rodone telu. Aku sing jero kae lho Mas, sing anyar ngono lho. Oh, ya wis, ayo mlebu. Kaya ruweng. Lah, Iki to, Mas. sing anyar. Iki bro. Enggak tak dol, Mas. Piye to iki dodolan piye? Eman-eman iki. Lah anyar eman-eman iki to. Enggak aneh bobo. Putih bojomu? Lho. Aku cinta. Dan mak ada yang lebih nyapa ini? Geram lempem ya? Oh, enggak masuk angin. Minta masuk angin gue orang. Wes buh raban-banan awes. Ya aku orang nah blas. Si Mas. Ki sampean milih akeh. Kok koyo roti. Cek. Delok wi knalpot wi. Sing ireng. Ah. Piro wi? Ireng tuwek kok ireng enom. Kuwi lho. Jangan delok. Apik ya to. Piro wi? Telong atus 5 repes. Angel men regane. Sing sitok. Iki bom banter Mas iki. Banter. Mepet dah, banter. Suarane. Beda ya? Bukan enggak, Mas. Gak iso iki. Ya kudune yang menambah no. Iki lho. Bro, 736.000. 736.000. Wes iki, stainless iki apik. Masuk nih. Bro, ini mau. Ora tak dol, Mas. Ora. Mau diregani, saya dol. Wi tau gak tak PP ning kene kok, Mas. Iya di kamu iya di. Ojo. Trek barangku tiko. Bakul. Aku duwe duwe lho ora njaluk lho iki. Tuku. Oh, ora, Mas. Sampai berapa? Golek wong ben ngantem ya awakmu lho. Ojo, Mas. Pegel aku, bakul ora enak blas kok. Adel wi bro.
Jadi mumpuk. Oh. Kan lokal kok impor. Lebih apa piye? Iki gane Mitsubishi. Honda. Oh iya Mas. No. Iki Terus cangkeme bosok, matane slendro kaya. Mangkane reget kabeh. kowe Pak Lo dodolan gawe iki. Payune ora tau umum Mas. Aku ora didol, mangane reget cak piye cak. Kok sampean pek? Yo. Mas. Tak duduk api. Dagangan tuh anyar iki. Apa wi? Ya. Ini mantel peda. Wes sih mantel pedang iki to. Yo ben gak masuk angin. Lha iki ning pedang dipasang ning ndi? Yo sak sire sampean tuku ae. Bonuse baut 14 sitok. Oh aku ora butuh iki kok. Wes tukune niki ae Mas. Wis pisah iki. Iki apik. Lah aku golek ban itu iso trut kenekane nyapa. Oh, ojo Mas. Piye dikasih? Iki bakal koclok lho. Senen bojoku Mas. Tutup ae lho ora dodolan. Kok sore. Wis mau parane turu. Golek bar didol. Kok golek liyane Mas. Toko liyane akeh Mas. Delok ya pepamu ya. Ya. Apik men Mas iki tahun piro iki? Tahun wo kae. Iki modal piro? Telung puluh juta pitong atus 16.000. Oh yang ini 30 juta. Iki historisnya. Oh, wah Mas. Coba kaya omonganmu ya. Suwi ngrungokne. Madonna tau digonceng ning iki Mas. Madunane sapa? Bagus sego goreng kan lho. Wah. Iki tuku peda bonus helm nih. Ojo Mas. Iki helme anakku Mas. Iki apik. Kabeh ojo iki. Angel. Iki Mas. Wih motor. Ora. Terus aku nyapor ini mau, lek kabeh ora modal. Sampean tuku apa ini? Ya men tuku ban ra oleh. Ojo Mas. Aku butuh ban. Boh, wis mulai ae aku. Ojo Mas. Iki lho kan. Golek liyane. Bakal ra ngenah belas. Apa aku kon golek apa? Tutup spion. Tutup sepion apa ini? Spion lampu. Ini dop rating no. Tutup spion Mas. Terus pan batukmu ini. Ojo wis. Gak Gak ada. aku tak apa. Boh wis aku tak mulai aku. Wis ra enek sing modal no. Ya wis. Sesuk tak kabari. Enek ban anyar teko. Lah kuwi preban iki. Ojo Mas. Boh wis Sesuk mulai. ya. Boh mulai karepmu. Ban tuku ora jelas. Aku ki bako lho. Tak aku lek gua mulai ae. Kena. Gua mulai. Mak, balik.